Yo. Hướng nhà. Hướng. Và lông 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 Atur posisi.
Yeah.
kadung senang rai nangitmu. Waru-waru doyong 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 kene wis bertotong sing kono kok menang wae Buka blarak akeh semut bareng dibiak akeh semut. woi Yuk. iya yuk ya oh iya Yuk. oh iya Yak yak. Yuk yak. oh iya Yuk. ayo dulu ya ada bu guru waru-waru doyong doyong neng pinggir kali cari maning tenda kongsikan bete ora kita Ireng-ireng anak elok kadung senang jebul digantung. Grazi entai limo sholat kaji jaga abang. oh ya yo huh Oh iya, oh iya, Yuk yuk. oh iya, jos lagi, Yuk, yuk. Yuk. oh iya, Yuk, yuk. Saiki sing rada gitu. Yuk, yuk, yuk. sampai kita main Mas Evan lagi, vokal sedang keras. Yuk. Ya, oh iya, oh ya horor. Kudu satria. Ya, kudu satria iya. Iya. Vokal disamaratakan Mas. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Ayo. Oh iya. Hook ya, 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 hook ya. Oh iya. Ok. Yuk. Yuk. Ya, hook. Hook. Yuk, yuk. iya kudu satria Iya. Hook ya. Ya, hook. oh ya
dientengke meneh Mas kaya mau ya. Oh kaya ngene Mbak. Digawe koyone Mbak Tari. Heeh, Mbak Tari iki ngene Mbak Tari gede kok. Empuk. Kok aku meng cilik. Iki ya dimbok kene iki. Mungkin kalau ditambahi efeknya mana Mas? Efeknya. Cih. Pripun Mas Gatot dikunjung? Heeh, wis apik nek iki wis aku jadi apik tenan iki wis. Kaya ngono kok apik. Iya, menika tasnya wiji kalian kuda satria Mas Gatot. Ingkang mijil saking Ngerandu Salam Rejo Sentul Ngerandu Kulon Salam Progo. Rejo, Nggih. Menika dalam rangka acara apa Mas Gatot? acarane garitan juga luaran. Oh ngoten, Nggih, nggih. upacara adat tradisi lho iki. Tradisi menika nggih saben tahun ya Mas. Menika saben apa nih ngomong? Saben. Oh. Nek karepku saben dina. Saben dina ya marake ngentek ragat. Ayo karepe iki ngono kuwi. Yes, pokoke Ya tadi bareng-bareng ndedonga ya Nduk ya. Heeh. Nek karepe iki ya bendina. Muga-muga letetanen ya do lancar. Lancar ngrembaka nggih. Tungane apa meneh Mas Gatot? Dongane karo sing isih perawan-perawan iki lek enggal ndek bojo. Ya aja kesusu ngono. Lho nek aku ya ngono tak ngono kuwi to Nduk. Ya terus sing ngrung ae putra ya lek enggal kagungan putra. Amin. Sing wis duwe tambah meneh. Tambah meneh. Sing di bojo Mas. Sing di bojo tambah meneh. Loh, Wah jare oke wedoke jare kunjung kok aku. tambah bojone ngono. Wah, mulane mesakene rauman lho. Dirangkep-rangkep ngono apa piye? Ah, iya wong sak. Cah lanang ki jan ngalih-ngalih padha Oh, jare wae. kunjung ki saiki akeh kurungane kok Ora. Piye, Jo? Kamu punya berapa anyar ini? ning kono mah lho. Iya, kayak kurungane timbang sing yang dikurungi mau ya. Ah, Adik Kunjung udah punya berapa Adik Kunjung? Wah, wis ora hitungan tuh. Sing jawab YouTuber kae lho. Pira Mas? Sampean ngerti ra? Duwe 5. Kuwi sing ketok. Sing ra ketok. Kuwi iki jan cilik-cilik ning montes. Iya, ning ya seben karang ya bagus iki ora apa-apa nek. Jan ya. Jam nika wonten Bapak angka kaping Sepisan. sepindah Mas. Nggih, ya bapake ya rada cilik-cilik ngene ya Mas. Cilik-cilik Yo wis. ngene iki jenenge regenerasi. Ya, Sesuk wayahe pawange wis do tuwa-tuwa, mbah aku ngono kae iki gek lagi do joko-joko. Wong kae urung wong enom urung sida kok tuwa. Oh, nom urung sida. Ya Allah, oto. Aku mau kok weruh ana sing ana gigike urung tukul lagi mau Mas. Oh, berarti sing urung aku malah ora nglarani lho, Nduk. Ning griseni ngono. Ora aku ki wong ya nek ngomong ya apa nenge kok. Iya. Heeh diparingi napa niki Mas Juni? Manut. Oh, cukup-cukup to. Oh, wis. Kandhani ya. Oh, full masalah hati. Karena ora dene apa-apa. titemeling Mas sing ning jero kandang hati-hati siap-siap mau ndak nampani. Siap-siap kepancal jaran. Ngono kita maksud iki Mas. Lah engko sampean siap-siap apa tiwas siap gerak ngono lah. Iya, maksudnya Coba baris siap-siap. berbaris.
sing duwe duit ya siap-siap sawer ngono lho. Aja karepku ya ngono kuwi biasane ngene iki oke juragan Mas tenan. Biasane ngono gandengnya sesi awal kok ta Iya, Mas. oh biasane do sangkune seturah. Heeh dicaki ngono lho. Terus. Tak ra dik kucing. Aku Lah ngenteni iya. ya. Oh ngenteni. Anjir, semoga niki ngene dik kucing ditambahi malih Mas operator. Cik. Vokalnya ditambahi malih. Cik. Kabotan. Ngantuk kaya kucing iki ngantuk. Cik lho. Cik sun cik. Cik. Ya Mas Juni. Durung sih. Tresnane piye Mas Kunjung, Mas Gatot, Ora cetok. Mas Juni. Jare Mas Gatot ora cetok. Wong aku kok angger petuan kok wis salin meneh iki rak ya ora cetok ta, Mas. Lah ya ora cetok emang. Iki jane sing jelas sing ngendi ngono. Tek piye sing wingi ketemune rada cilik. Oh, wingi cilik saya rada Sing gedhe. saiki rada gedhi. Ah, sesuk cilik meneh. Sesuk sedengan Mas. Apa ngono kok iso digemboske ditelung. Ditimbangi. Ditimbangi Mas Juni. Ditimbangi. Tresno kang Kompak kan. Kiwa sesarnya kakar lah aku Bang Ijan. Mangsaku. Ngerong sing do mantep kok ngerong. Ini Pak Ketua nggak pakai seragam gimana maksudnya? Suhu, sepuh. Tunggal dene, absen dewe. Wih tunggal dene, masur aja. SD. Nek kae harap maklum kok ya. Bangane nganggo daster terus mending ngono kae. Ra genep. Kaya ebok-boknya rasa jone ati katakan setia bukan jogonku urip iki Ya sing bejo. Ayo
jane mburi iki ngopo to? Ayo sembuh kae saja. Iso doman kau tak senek burung to nggih. Mbuh, gumun aku ya. Kok le sumringah ngono lho. Sing disawangi apa janjane? Iki Mas sing jadil yang hati-hati iki manulang kabeh iki nek kesenggol kok ambruk. Kesenggol ambruk iki. Timbangi Ceng. Ditimbangi. Ayo tak timbang. Jane nek kudune diimbangi. Ditimbangi apa imbangi? Imbangi. Berarti nek sing lanang nengen sing wedok melu nengen ngono ya. Iya. Mas. Kuwi jenenge ngimbangi to. Mas iki. Ben ora jomplang. Iki ra ngempon nengen kudu oleh. Iki ngono pancen ra cetha. Ora genar ngalor apa ngidul lho. Tresno kang Lerek kompak ngene lek ya seneng tenan ya Mas. Dadine iki iso nulungi kene ngono. Iki mau dimasakke apa to Mas Jun? Oh kupat tahu. Mula ya mula. Yo Mas, yo Mas, yo. Yo Mas, gongke Mas, gongke Mas. Goyong. Udo Satrio. Ngalamun ning ati. Ngalamun ning ati inggih menika panyuwunan saking Mas Juni. Mas Juni. Oh, Mas. Nggih, sampun nggih Mas. Kok jaluk sijine monggo ya. Imbangan katresnan ku genep 100.000 ya ta. Wah. Waduh. Iki cerita apa iki? Nek nganggo topi rada miring-miring iki lak ya. Kok wis berulang kali ini bonangi apa piye? Heeh, sih. Iya. Iki diaturke apa meneh, Mbak? Lah sampean kok sing linggo sing akan sapa, Mas? Ayo ngadeg sikik kok. Aduh. Iki jane sing seneng nang ngadeg iki jane. Lah ya ora apa-apa kok ya jenenge gotane kudu ngadeg ya ngadeg. Model ngene iki ora jamone. Heeh, napa malih Mas Juni? Iya. Marep. Oh, manut sampean Mas. Ayo manut sampean. Iki Mas sinten? Mas sinten? Mas sinten? Mas Miko. Miko. Mas Miko. Makasih apa, Mas? Ayo. Ya kalau ki nganu ngene iki lho. Ninggal katresnan. Iya. Sesuai dengan Kisah. biasanya apa sing terlintas ki sing Ayo, biasane Rumah. ngono kuwi. Oh, balen ora sida mulane ninggal ngatresnan. Rumah aku kok apa-apa kok lagu wek njurhat. Iki pancen trah cidro Iya, kabeh kok curhat kulon ini. praga iku gumun aku. Aku ora kok. Katanya mewakili hati katanya. Biasane kok nek Suraja bedane soalnya karena rasa ditawani lagune. Nyeleneh dhewe. Semoga Mas Miko tinggal katresnan. Kuda Satria. Ayo Dik, menolong Lamprogo punya. Radu Dik.
Awe. Sapa iki mau? Garapane ame to. Sapa iki mau? Sapa iki mau? Dadi sing ngendek iso tembung barang iki. Ora apa-apa, Ji. Gimana Pak Dokter Hantu? Gimana? Bekerja dulu, bekerja. Ayo bekerja dulu. Ji, Sugeng Riyadi, THR-e pundi? Kok ketoke kene melu kono kok. Ayo dilong bisa ya. Tarik rumiyin nggih. Heeh. Kudu Satrio. Woi. Ayo. Yuk. Selamat. Yo ya. Yo. Ayo Mas, manut wae Mas, ndak loro yo. Iya.
Yuk. Mundur, mundur. Mundur. Yuk. Bila meneh. Pamangke Juni aja. Ben rekasake Mas Juni. Selamat. Selamat. Yuk. Selamat. Rahayu. Mundur. Sing ngajari ya Juni ya. Yo. Wong anggar pengendang karo bakul demit ya iki Juni iki. Yo. Lah kan kono dedengkote to Mas. Ayo kuwi. Iya. Yo. Balik. Yo. Mundur. Mundur. Yo. Ayo gondor, gondor yo. Mbak Tari. Dalem Iki lho wawange ket bang guyang-guyang. kita rodok bunga. Mas sampean kok rodok semringah ngono nyapa Mas? Bar kelegan apa bar nyapa apa bar oleh tampa dhuwit? Apa kepiye? Heeh ta. Lah sing dene iki rene lusut-lusut ngene jeng. Do kebantal ngabeng nganti. Yo bar kelong wingi bodo wingi ta. Apane kuncung kuwi? Ora tau turu. Oh turu ya. Oh, ora tau ya. Heeh. Emang ngono Mas Kunjung iki ketok iso Mbak Abot wae iki. Heeh sing ngene Mbak Tari. Mbak Tari. Oke. Mikir sama Mbak Abot ngono lho Mas. Heeh, iya. Itu wangi ngono nek kabotan sana. Yo. Heeh, Ci. Ije mbok pilih wonten pamundutan Iya. lelagon monggo. Sesarengan kuda sana. Kuda Satrio saged. Kuda Ci. Satrio. Mbak pilih wonten sing Asli. ajeng ngecak-ngecakne THR sumangga. Iya. Wong jenenge nganu apa jeneng ya, Mas? Nyawer sinden iki ya ngibadah. Niki nek biasane wonten iki mboten meksa. Biasane wonten. Namung dereng kados Pak Kadang. Biasane mung durung. Dikasih apa sing rada gumyak sing dumyak. Sing sekawan apa nih, Mas? Oh, ije awan. Ki biasane nyawer. Apa Mas Juni? Mas Juni nih lho Mas Juni. Iki lho kok ora tak videone ngopo? Biasanya gagel yang ngirim ngejoan. Ayo. Di apa di scrap? Di scrap jare, di scrap Mbak Tari. Scrap Mas, scrap ya, bukan subscribe tapi scrap. Heeh. Nyuwun apa? Aja nyuwun bojo, ora ono. Nyuwun apa? Oh, tambah. Kurang ajar ayo ngene kan dadi tambal ban lho, Mas. Kok anjir kok iki kok wong geseng nanggape ora ngatur kok kowe ngatur. Lagu tambal ban Mas, ngene tambal ban. Oh, Mbak Tari. Dalem Dik Kuncung. Saking wingking wonten pantunan lelagon. Napa? Jenengmu. Jenengmu. Jenengmu dhewe. Jane darur KTP ku ning ndi to? Kok anjir jeneng abange ora kok. Jenenge asli. Oh. Yuk, Terus Lestari. ana sing nambahi barang ya? Aku wingi kae ning kono ganti iki. Aku meni ora aku kok asing banget iki ngono. Aku jek kenduran lho Mas tekan ngomah. Isih ditambahi kuwi. Heeh Mas Juni ya. Ya dikai Lestari ngono Lestari. to. Yuk. Kudu Satrio. Malah marah itu.
kang sejati mafia lestari Amidung kembang puji yang somi sajroning somi cahayamu amadani sarati natya kembange RF Audio Sound System. Ada Mas Gatot, ada Mas Kucung ada Tari Berusa. Kudo Satrio asli semua dua tak juni jadi iya oh ya
Terus kowe tak bareng etan saka kulon balik kulon ke kidul balik kidul. Kon dhuwur balik mandhuwur. Oh ya, yo. Oh ya. Yuk. Ya Mas, sekali lagi Mas, yo. Setan ora doyan, demit ora dulit kondur. Bururu. Oh ya. Ayo. Kunjung. Oh wes Mas. Walid, nak putri boleh? Wes. Iki jenenge iki saler-aler iki sajake rada sepuh kok gitu. Oh iya. Delo-delo ler, delo-delo. Faktor U. Ya Mas. Heeh, sing ayem wae Mas santai kanca dhewe kabeh Mas. Iya Mas, dikasih apa kene sing duet kene. Mas men Oh didueti Pak. heeh wis. Bulan balen wae. Bulan baleni wae. Balen apa ya neng kowe golek liyane neng. Oh nek ra mungkin ora. Ra mungkin balen ki ra rasudi ngono nek Siraja. Golek liyane. Iya kene. Kene nduk. Ayo jeng tari. Yo tari. Aku udah ora krungu, salah ngomong ke rondo-rondo. Oh, ayu ning rada budhek iki. Sapa iki mau sing muni rondo iki? Ora. Kowe kon nesu bae rumah saku ora keturutan. Iki kok tambah seru, Nduk. Mosok? Heeh, wis. Serono mulane bengkok wis. Wes. Saiki wis ora ya iki. Wis ora iki, wis duwe wae, Nduk. Wis tanggap Pak ya. Heeh, ming kacane sayange mikir ngundang aku dadi ning itu. Iya. Alumni to, Mas? Heeh ta. Alumni. Wingi sedelo dadi EC saiki duwe. Ya rada kemaki to. Iya. Sida apa ki, Mas? Manut. Sida apa? Hah? Oh iya. Sida duwe bojo. Sida balen wis. Balen. Oh ya, balen terus sing endi? Ya kisah meneh. Kan selepan duit janda. Kodame medun kodame teko iki. Gue celeng Mas, gue celeng. Gue celeng endi? Jan-jane aku
wis rindu Masa wis rong taun lawase ora ketemu iling-iling di jamane semono runtang-runtunganane ora ono liya rame kene rame lu ra duwe ayo doyan ora toyo nganggo teknik kecemplung kalet timbang golek di enak alung balen go wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus ning ati ayo sabar iya sejarengan kudu satrio rendu Salawrejo Sentolo Kulon Progo Ngayu Jokarto punya Jo saya ini kaku madadi mengkhawatirkan gitu jan-jan aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono ketoke rondo jebul kowe karo wong liya ora yo janji piye oh ya kepise ora toyo nganggo teknik kecemplung kalet timbang golek di penak alung balet wis dadi anteping kalbu hendak belani jiwa raga tulus ing ati balen wis dikasih. Oh iya dilok sik ya Mas yo. Yo. Sak lagu meneh. Sak lagune. Oh ya wis. Apa lagi? Monggo.
Tombati. Aku ora loro kok tombati. Kayak iseng seler-seler. Ora loro ati kok tombati. Iya. Liter sumilir. Oh iya, Der, ayo Der. Mawar kuning. Karo kembang cempaka ora. Mengko. Oh iya. Ya Mas yo. Cik. Wasik kudu satria. Dua. Jeng mela aku dulu ya Jeng. Ini Jeng. Terus dulu maju. Oh tuh. Iya. Gue dikira Bandung ya. Ya. Kunco. Nomor rembus hitung lintang sesulung padang rembulan takut dei ono nganti si panjerino tak pipi hitung teget ing jatuh Parli Berosa Rino bagi wayang beto mati Singoterno asa upomo kapan boyo aku bisa kegemlintang rego endahe rembulan aku sambar Kudo Satria Kudo Satria Aku lenggoro tembus miko Hitung lintang sesulung padang rembulan tak goleki ono ngendi si panjerino tak titipi hitung teget jatuh Ayo Bu Guru sini dong. Rino bagi wayang beto atiku asa upomo kapan boyo aku bisa kegemlintang renggo endahe rembulan samar kuatir aku tak capek sambar makan kengaro aku cepat pada pomo luka-luka ketino Kudo Satrio
Yuk, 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 yuk. Iya. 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 Putraku sendiri Di lumut. Karena ana putri kang unggah Putri wetan kali. putrine Kang ayu rupane. Kuning iku nang dadi asmane Aduh ibu, kula dereng puro. dereng poro Aduh ibu, kang putra dereng medhot. Najan ayu sisane siyu kangkang. Ya. Oh ya. Yeah. Yo. Yo. Yo ya. Yo. Yo ya. Ayo. Ayo. Yo ya. Huk ya Yuk, yuk, yuk. Iya, ya, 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 ya. Huk ya ayo mas ya konco damrene yo bersani pasuketane kang sekeco sadilan kita kata satria kaderan dia sesakit kulon roko Koco yo koco domene yo. Tapi seni pasukatan sekejo. Terjadi late kudo satrio kadilan sakit kesel salam rejo. P pak pak P P pak pak P P pak pak P P pak pak P. Yo. Woi. Woi. Ya. Ha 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 ha. yo huk ya Ayo, ayo. Ibu iya, i, ho is, ha o, i o, ya o, i ha o, ya slow. jos Ayo mas. Yo. Yeay. Sama. Yo. huk ya Sama, ini udah kecap sikil lah mas. Yo. Iya. Yo. Oi. Apa? huk ya ayo mas Gatot ayo Oh ya, ayo dong. yuk hoi bah Bali urung. Bali alamatnya ngendi terno ya. sampun ayo kondur habiskan I, a, yuk. huk ya Nyo nopo ya. selalu
sumelut Aduh, sakit mas. Sakit mas, sakit. Bu, ya. Sekali lagi, tarik yo. Isih mas cicil mas yo. Selamat. Mundur. Tamaliwa. Jodoh kasar mas. Yuk dibantu yuk monggo. Yuk bagian angkat-angkat yuk. Kadereng kene dulu siang wideng bagian wali dulu kanca kudo satrio. Yang wijil saking Randu Salam Rejo Setulung Kulon Progo. Wonten ing siang menika kemarin para sahabat Bang Libur tetap nyondolan terus sagunging para pamirsa Piet Purwomati usana kita mugi tansah kinarian ayem tentrem demikian paripurna samangke.